Lonjo aku. Dia namanya kita ada dokter Ora sida, aku. Wih, becak iso metu wi ora sida. jol. Kita Sukiyo di Bayu Selawe itu kudure ini. Lah iya, Kita saya mau nyoba jidol. Oh, jidol ini, tapi kan jidol apa? Yang mulai lah kena nggo mergawe iki jere. Nggo mata pe Kalau masuk ya ora kena. Om becak gue pergi biasa sing nganggu. Yo kena. Lha gue man sik kena nek. Wis ana kena dinggo ning dia seneng kok. kok ayo larang. Apa? Kok kali selawe ora meneh. Udah main rombongan. Lamput tenan aku pengen njaluk bantuan bareng. Oh iya. Lamput tenan. Jore iki wong tawang. Kene kok. Oh, jureme wong sugih kok. Ora ono marah apa berdua. Anjak sih punya wanto. Iku. Punya wanto wanto sing bisa stroke. Iya. Penyanyi iki nama bisa apa? Nama bisa. Dhewean wong wis ora gathuk kok. Yo betul. Ora roh aku. Ya, maksudnya stroke. Jadi benek-beneke resi-resi iki tau krungu-krungu. Orang dia apa ya rusak. Susah. Ini iso cepet. Mbah-mbah aku ora roh jawane. Lagi bunter-bunter apa? Timun. Aku condong. Meter pindangan ya, Bro. Ayo timun murah. Man go condong. Anak-anak lu takokno. Takok sing enae. Lah biasane iki yo nggawa ndek iki. Ngene. Bosnya aku tak nganu sih. Bosnya tak mengguni sih apa nyarutan sih aku. Tak jono kono. Oh, bengkana kono. Ya wis. Utange jagatan kok capek nemoni kapel melon itu dek iki melone tak gowo. Lek kandang pangan. Kaya ngono gambar. Beserah. Piro? 13.000 Satu pintul, tak tiga. Tiga mas Mak, Takok memang panas terus juga kok. piro yuput? 13.000 Alah, wong esuk dhewe sore tempe jere 10, jere 12 kowe piye sing dipercaya ke sing ndi? wis sakit aku dadi kudu kena butuh sarapan. Lah, biasanya sing ngedono keman deh. Nah, aku gak kepengin jowo, Ndi ora yuput kan dhewe. Ya, sing gede ditokno. Gede apa? Mek dewek, ayo tuku kok kon mek dewek. Iki kene sik yuput yo. Iki gak bawa, Pak. Monggo tak. Temupenge apa yang golek enggal lipah kalau penyarutang melon. Iku padahal ngopi ora liyane aku sing tuku ngono kuwi sadah 5.000. 5 ngadah itu mongkon 10.000. Iki kok 5.000-an. Kok murah lek kowe ya wong lenggananku ndek iku sing wong bakul urung tiga bakul bisa tidak iki sing lho jenenge apa jenenge wong pertama kaya ngiki urung tiga bakul kok tiga bakul yo tengkulak pertama murah dengki melone tak gawa sak pirang-pirang ditunggokno karo wati
Mbok besok wae totalan ambek Pak dhewe iki. Wong Pak wong ora dodol. Nah, kaya apa wong nyengeng ning kono. Iki lho guys, kaya ini iki keadaan. Lupa kayaknya tak bawa kowe ra enak. Jadi kon bawa warti kok totalan ambek wong dhewe sing nyonyok 13 sing apik 13 hitunge lho melon wis ada melon tok melone piro sing elek 13 mesti hitung ambek wis ya dene kon nggo kabeh sesuk hitungan karo gali pas ini Sing ngapain mbok 16. Ati borong bukan piro ngono lho kok tak cicil sithik-sithik. Aku pikir sing ngapain ya ben 5. Yang tolong. Iya. Iya. Ini kalau pasang dulu mau sing ngapain yo. Satu pintu. Ora satu pintu lho. Iya. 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 Ambil sing elekan dia telur. Iya. Anu satu pintu. rasa satu pintu tak kutuk nganggo lho. Berarti sambut ki yo wis. Pabati apa? Alam berarti apa? Wong kurang nek kok padune rene nitik nek kok. Urung dadi duwe ape utang semongkone nek kok. Lho, lah ngono lek padunem lek. Galak men bakul iki. Oh, lho. Bakul kang kurang 10 tahun. Piro dadine melone tok piro? Ambek selawe. 40 mbek selawe. 40. Tapi 70. Satu pintu sudah. Berarti terus lek. Pakai nganu sik. Nganggo tenan lho. Aduh bongkor ra mulih aku. Bongkor ora bakal rujak kowe. Lah kok sing nukoni sapa bosokane iki aku. Donganmu aja bosok terus ki donganmu bosok terus ae kok iso. Mikir sik sakmono. Gosokan apa Iya ora ya. Monggo. Sakem. Yo gelem wong aku nek adol ki murahan. Sing bosok dibuat sing apik didol sing arep sing bosok didol ae. Bosok buak. Buah. Apik dol. Oh, dilei. Wis Ono nek wis ketutupan kaca wis ra ketok. Rong kabeh ki yo kon sing apik kabeh aku yo ora iso dodol murah le. Yo wis sing apik yo dibuat ngono. Bojone sing apik. Bojone sing elek. Wong aku dodol ning kota lah yo kulane yo ngono kuwi padha ae bakal ucap ning dinggon yo pokoke apik kabeh yo Bonjrot. bonjrot berarti apa 10.000 Sik diutang pira? Tantene sik lho aja mbok tageh. Melone tak dadekne dhuwit sik. Iki ora sewu. Sira sapa? Ora. Berarti bayare nek dipeki Untuk bayar. Alah untuk bayar apa aku? Niku lah. Malah untuk paido dihujat marik-marik kowe. Lah wong berarti berarti timbul anu ti. Lah kan pun nganggo bongkar. Iya. Berarti muni ra berarti apa tuh kudu nganggo bongkar. Aduh bongko aku. Bakul zaman asura enak antek asu dirica-rica enak sik tak tukoni terus lho. Zaman asu enak antek zaman asura enak kok. Iki yo piro iki? Ya pian tok iki. 10.000. 10.000. Lah biasane piro njaluke kok. Besok neh karo nyarutang melon sithik-sithik kok sesuai lunas. Ini mau sewu sisa. Alah, ngomong kok ini ora dimbui kancane.
wes ora moko nyatang memang nek yo pun jiko timun yo tak jiko timune yo gak tau nggo klincing ini sih biasanya yang gue celuk-celuk aku tak tukune aku tiga orang tahu Pak Timun sih sekilo Pak. Rada kuning. betul lagi Sekilo Pak. betul itu teatul kaya emas kok apa sapal karo karakter wong-wong betul apa itu Atas guys. kira kita Tak hitung betul ayo kerja bakti aku ora mau kerja bakti nganggur aku tak bisa atas sak pentil kok 7.000 kilo atas sak pentil 7.000 wegah tuku aku wis golekane nek iki cuaca ngene iki dodol ora usah ngoyo sing penting metu pulaan yo golek sing aja parang latang mulak yo sing sebelahnya ngono kae wis lah dasar kita perlu rombengan kalau rombengan pakai dasar Melengak dan melengak tuh loh. Sengkoane ndi Mbak gawe bungkusan sengkoane bungkusan Timurnya terus mana? terus sebelum iya kalau kita sebut ewu wah wanita aku nu sing tuku yo pola sekilo niki 8.000 agak murah murah ya ayo tak boleh suwe aku ya aku yo ora ngarah oleh kowe kilo 10.000 tak kanggo no pirang-pirang dino iki carane sesuk tak tuku bengkoan yo Di bengkoan itu semakin lama ini itu semakin manis bengkoan lek anyar itu mboten legi itu bengkoan legi kedah nginep ana 2 minggu 3 minggu 4 minggu itu lagi ada rasa manis ini manis bengkoan itu Ya, misalnya Pak. Kalau jual-jual. Kilo itu ya atas biasanya. Makan dia malam itu paling. Zaman aturan enak. Akan berjulang nggak 3 kilo lalu Kawan minta. saya
Oh, memang berarti kurang memang. Ada orang bilang. Oh, maksimun ngono to. Oh, Timun, aku takut bengkoan sahur timun. Pak, kalau ada nabi apa? Satu, mangewu untung dia murah. Aku itu cucur aku sakit. Duitnya jamu kelinci. Lo, plat no. Kau kelabing lo, plat no ini. Kau air. Oh, kau kira aku jadi. Aku bro. Wah, ini bengkoannya 3 kilo. Ayo, biasanya aku nganggo ini sekilo lah ya. Wong aku tak kok bengkoannya piro mbak kok ya di. Ya cuman timun ngono yo antrene murah. Wis sekian tak. Toto arep mulit. Karo rayangan biasa iki. Ibu-ibu ngeten iki ya budal iki ya isu ngoten. Wes asale dhuwit dadi dhuwit. Pulang. Takol bengkoan iki mangak lagi ngelindur ditakoki bengkoan piro mbak? Karena 3 kilo 10.000 barang moro. Wah, alah dikira takok timun, lah timunku dhewe blonjor kok. Nanging nggih murah niku. Liyane bakul niku liyane kula niku biasa kilo niku 8.000 7.000. Pak bakul melon iki karo aku galak ora karuan. Nang galak nggih galak blon. Biasa untuk murah. Melon ku langka lho. Tak gowo kabeh kira utang lho niku. Wingi iki sing apik nggih separo, sing rada elek nggih separo. 70 aja lah. Nanging nggih sing elek niku ya bejane kula. Nek kena didol ya tak dol, ora kena ya rugi kula ngoten mawon. Ngoten. Ini elek ya baca. Untuk total belanja hari ini sangat besar sekali saya mengeluarkan duit. Yo ora gede ya wong aku nang omahe kula akeh. Timun nggone yuput 10.000 untuk 5 kresek. Aliane aku lho timun sak kresek iku 5.000. 10.000 api-api untuk 5 kresek. Bengkoane 3 kilo 15.000. Saya itu kalau tiap hari memakai bengkoan itu sekilo. Jadi saya ambil sekilo, angkut 3 hari. Oh mas, stok buah yang kemarin saya pulang itu yuk dodong enek, melon enek, nanas enek. Hari ini bisa beli nanas, duit tak investasikan mohon. Ono ae utang 40.000.
ra nggone apa-apa, nggo omah apa ngono kuwi. Kontrane karuan nggone karaoke, tekano LC kayu-ayu aja rame. Nggung masalah plastik ya ora iso ngatasi kok. Enak HP merah putih, merah lima. Oh, bangun ngoyo-ngoyo nek ditani. Jalan protokol itu jalan alternatif. Nah, ini lampu merah yo mendek no. Nah, mulai ya. Saisane tak sambi-sambi karo pulaan yo ngeblok ini. Ya demikianlah tadi keseruan saya di pasar raya Bandung.